Ngene lho, gue iki lak aku. Lho lah iya. Lo ki kowe. Lah yo ki lo sama gue to. Keliru kan to. Ceto aku kok iso stres dhewe to iki piye to kamu arep. Cara ngomong kuwi lho, piye ta? Gue kuwi aku. Lho, ki malah guene loro. Adik Niken kesukaan makan apa Adik Niken? Aku sukanya makan seafood. Adik, pala adik. Tadi aku di rumah Pak Sanusi. Nggak jelas. Adik, ini ulang tahun Partai Golkar kakak. Sisi gila aku. Malah ngedeni kancane kuwi lho. Gila. Ini apa? Duduk kuwi ya. Senani Pak yo. Api tapi enek mercone. Sambune. Wedan. Sik to, tek nesu ki piye? Iki lak ya dalam rangka ulang tahunnya Partai Golkar yang ke-61. Panitiane semangate kaya ngono, penontonnya semangate kaya ngono. Kudune semangat awakmu itu
menunjukkan bahwa dirimu itu baik-baik saja dan semangat untuk menghibur pada malam hari ini. Spesial ulang tahun 61 Golkar. Ayo Mas, Mas Noval, ayo. Dongtung tak detung tak tung. Loh, Paten iki fisiknya luar biasa. Nah, luar biasa. Napa Napa kok 6 turang? nggih. Nek krungu suara kendangan mesti langsung joget. Dada. Nuwun sewu. Power luar biasa. Aku Wes! Diomongi wes kok gayal. Aku lane kendang ora kuat. untung. Iki ning Golkar. Aku mbok piye-piyene mek gelem. Stop. Tepuk tangan untuk Tak Pertil, luar biasa, elok. Untung Yang meriah, tepuk tangan lagi untuk Tak Pertil. Yo. Yo, dongtung. Stop. Nyapa ta kok iso? untung iki. Untung. Tak Pertil sae Untung napa ning- sae? Jogete sae. Dongtung. Dongtung. Tidak boleh. Ngerti lah kancane mengkis-mengkis, stop. Jari awakmu bar opnam bar loro winganane ngomong karo aku. Aku 10 dina ning rumah sakit, rasane awakku kok kaku pengen joget serampat, wis suwi pengen serampat. Ya contone sakniki niki. Kapan sampean olahraga, kapan metu kringete yen ora ngene iki. Nggih. Kula pokoke lak teng Golkar apa-apane tetep gelem kula niku. Nang endi? Pun dikon serampat sampai swidak siji gelem. Terus? Ning Mergo iki dulur-dulurmu ning yo swidak siji dina. Berarti sedina pisan. Dadi hitunge genah. Berarti ora sumbut karo omonganmu winganane. Lah sebab apa Percil kok dalu niku teng mriki? Ya Apa mergo sebabnya? awakmu wis ngedulur karo iki no, karo Golkar apa meneh karo Pak Sarmuji. Wis dilunasi Pak Sarmuji. Dadi akhirnya teko kene. Loh, berarti kamu hanya iku memikirkan kuwi mau wis Tidak panjenengan. memikirkan itu. Nah. Yang saya pikirkan itu ulang tahun yang ke-61 khusus Partai Golkar. Jenengan sing rap 61 niku napa? Ora ngerti. Lah kok ngono dadi dalang. Aku iki jane ngerti ning kok yo meneh kesempatan ning awakmu nang Paling kuwi tidak. apa ngono. Aku mengkis-mengkis jawaban sik. 61 Nggih. angkane 6 karo 1 Nggih. dijumlah dadi 7. Pitu. Muga-muga Partai Golkar mendapatkan pitulungan dari Allah. Karep kula niku ngeten iki lho Mak Cange. Jenengan ku piantun pinter. Nah. Paham napa mboten jenengan? Paham. Lah nggak paham kok nyapa kok malah tekok ning aku. Yo sampean jawab dhewe. Oh, setidaknya kamu dihadirkan di sini untuk menunjukkan kamu itu berpikirnya gimana. 61 Apa? menanam rasa persatuan, menanam rasa solidaritas Indonesia maju. Indonesia Kalau maju. saya beda Bapak. Beda Nah, awakmu gimana? yang saya warnanya. Warna gimana? Warnane napa? Golkar. Kuning. Lumaku kanthi wening. Paham Kuning, jenengan? lumaku kanthi wening. Oh, Jadi iya. melakunya itu di jalan yang bersih. Oh. Contohnya Pak Sarmuji menika wonten teng mriku. Nah, Sebab kula mau napa kok matur mawon namung Pak Sarmuji. sebabnya Sing liyane urung nyangoni. Dadi garek ngenteni iki kok keadaane piye? sampean aja ngono, kudune matur nuwun karo bendara karo Bu Sari. Lho, lah kula matur nuwun kalih Pak Ahmad Labib no. Kok iso? Koordinator. Koordinator lapangan niku lak mboten wonten niku. Panganan mboten wonten dalu niki. Ya sampean karo Pak Labib kleru. Pak Labib lho, jenengan mboten ngertos to? Pripun? Kula kalih Pak Labib niku napa? Napa? Bapake Pak Labib kalih bapak kula, dulur. Tiang tebih. Lho, Lah jarene cedak karo awakmu hubungane tapi apa? ibu, Nah, Oh, hubungane ibuke sapa Pak iki? Labib kalih ibu kula family. ndak kenal.
Lah sing nyedakne iki apa sing jare awakmu karo Pak Labib plek mau lho. Dicedakne ben ditambahi, Bro. Menapa mboten? Ning sementing kan iki kan sedanten nika menika rawuh sedanten. Jen penonton tumplek blek Mak Cangik. Mulai dugi pundi mau niku kula foto teng wingking sampai kejulinu lambe kula mesem. Lah kok kejulinu kuwi lho kudune seneng no. Dari mana berbagai macam daerah teko hadir kok angel. Ngeten iki sulit lho. Lah mboten wonten ngeten iki rugi. Rugi. Aku kok sik to. Kok sik. Nun sewu Piai Jakarta iki adate mirsani jenengan kula sing kerep niku lak teng YouTube, teng medsos. Lah malam hari ini bisa bertatap muka secara langsung. Ini adalah kebanggaan. Sampean kudune seneng, dihargai, dihormati karo Piai semono ki. Nah, kudune bangga awakmu rawuh ning kene, petuk dulur-dulur ning kene. ning pun dawuh. Pak Sekjen pun dawuh teng kula. Pak Ketum pun dawuh teng kula. Pak Balil. Dados wayangan ngeten iki lah emang masyarakat mriki seneng, warga Jakarta itu suka dengan wayangan seperti ini. Damel wayangan teng mriki seminggu ping kalih. Alhamdulillah. Bener, aku mah ya krungu ngendikane Pak Ketum pancen kaya ngono kuwi. Pak Balil. Seminggu ping pindho ning klasik tanpa dagelan. Lah Udan deres. Sampeyan kok rangjak aku getingne. Apa wis udan ya. Tapi lah sakniki kan boten. Iya, nggih. Paham napa mboten saiki kan ya terang lak nggih ngoten Mak Cangik. Tapi seminggu pindho tenan nak rakyat seneng. Iya no. Yang hadir seneng. Alhamdulillah awakmu mesti wis iso ngomong ngono, wis wara-wara ngono, wis dipanjeri karo Pak Ketum mesti. Rencana. Rencana mbok omongni. Mangke ingkang napa niku nyukani niku tenis anu pedel sampean ora ngerti Sing maringi apa? sewogok Glosor. bisa roh Bisa roh. menika Pak Ahmad Labib Ngaten. kanca kentel Nggih. Dadi gak, Bu. Nggih. beda Bisa kuwi mau. kula niku sakniki Mak Cangik Pripun? teng Jakarta niku luar biasa saestu Sebab priantune niku jebul sopan-sopan lah sini Piai Jawa sing lenggah teng mriki kok. ngoten nggih Oke. Lah kula teng wingking lho yang laris tiang stri wah bocah yo wayu muni ngene Mening ya. nggih kula Masuk ora? masuk Ah iya. Piye? kula matur terus ngejak foto terus tak omongi terus karo sing lanang lho terus sing lanang takok Mas Percil ciri-cirine wong wedok iki lak digawe sakinah mawaddah warahmah sing pripun nek tanglet kula kan saya niku ngoten niku Sampe jawab piye? kula aturi wis Mas pokoke lak golek wong wedoke deloken kencete kula ngoten Kencet. ini lho ngene Oh iya. Berarti golek wong wedok ana ciri-cirine dhewe. ciri-cirine teng mriki ngoten kula ngatur ngaten Sik, kok iso ngono? nggih saestu niku saking mriki niku pokoke lak lincip ampun dirabi riyin Lah nyapa? kuwi wani karo wong lanang aku Mergo Berarti saya lincip. lincip. mlakune mesti jinjit ngeten Ah, iya. titenono mlakune jinjit mesti wani Kuwi karo wong mesti lanang kenyeh ya. lambene nyecret Lah kudune sing piye to, Kang? matur ngoten kula aturi wis aja sing kencet lincip Terus? tapi lak sing kencet rodok gedhi Mas Iya. kuwi aja mbok rabi Sebabe. tas babaran Oh. rodok gedhi Oh, Mas wah. Wis duwe bojo. nggih wis berarti. di bojo Lah kudune piye? tapi lak sing kencete kok ireng abang ngoten niku Ireng abang. kencing manis amputasi niku mangke Rumah saku lek apik. dados kula niku saestu luar biasa kula marem sanget dalu niki kula matur nuwun ke bapak-bapak yang ada di depan menika matur mbah nuwun sampun nimbali kula terima kasih Pak Ji Bolo Dewi bro Nggih. Jatim kanca kentel Wah iya. Berarti teko Jatim kuwi. ya iya no iki awake dhewe teko Jawa Timur Lah iki ning ndi? Jakarta Kudune yo bahasane beda. ya Iso awakmu. iso lah Ngomong-ngomongan ning mburi mau iso? Iso. Rungokne wong ngomong-ngomongan. ya lo gue niki lho Aku pengen ngerti aku. Asline wong Banyuwangi sing neng Blitar bareng neng Jakarta lo gue piye kowe? lah nggih kan kula ngaten ngene mbone jenengan halo ngoten Halo, gimana, Bro? oke ini Gimana kabar lo? bagus bro. Kula ngaten. Bagus bro, kula ngaten. Lo sampai sini jam berapa tadi? Ya jam kira-kira ya jam berapa? Jam 5. Oh iya. Gimana kamu di sini sehat-sehat saja toh? Sehat. Tadi aku ditaruh di enggok-enggokan, Bro. Di tikungan. Di tikungan aku gitu. Terus aku ngobrol. Halo, Bro, aku gitu. Terus gue sama lo aku ngono ta. Kok sik Lah iya awakmu lo kualik. Lah ya gue sama lo. Keliru. Gue iki aku, lo ki kowe. Nah. Ngono. Gue lo. Piye ta iki? Wong iki. Iki kowe lho. Gue karo aku padha karo aku karo kowe. Lah ya gue ne sapa? Gue niki aku. Loh,
yen lo ki kowe. Lah iya to gue sama lo to, Bro. Iki piye to iki taune Jakarta ora to iki? Kang, angel dalan iki omong-omongan. Ngene lho tak omongi. Gue lo. Ngene lho, gue iki lak aku. Lho lah iya. Lo ki kowe. Lah yo ki lo sama gue to. Kliru Kang. Iya to. Cek aku kok iso stres dhewe to iki piye to kamu arek. Cara ngomong kuwi lho, piye ta? Gue kuwi aku. Lho, iki malah guene loro. Maksudnya awakmu kan ngomong-ngomongan. Karo Padalang. Padalang. Lah iya to. Gue klaru. lo. Gue iku ngene. Gue sama lo. Nah. Lah iya to gue lo to. Maksudnya Lo ne sapa to jane iki asline? Lo ne kowe. Lah iya aku lo. Aku gue. Lah iya to. Gue lo. Bener. Yo ngene lho Kang. Gue iki aku. Heeh. Lo kuwi kowe. Lho lah iya ki lo to. Maksudnya Jajal umpamane ketemu. Halo bro. Oke. Gimana kabar lo? Lah iya lo to aku. Heeh. Gue. Ayo, mumet ora? Aku yang mumet kok perkara iki. Maksudnya ngene, nak awakmu sing ngomong, ngene iki dadi awakmu dadi ngene iki dadi gue, aku dadi lo. Iki mulah malih mencel-mencel cangkeme iki. Maksudnya basane kuwi ngene lho. Aku kuwi gue, awakmu kuwi lo, lo kuwi kowe. Kowe lo. Kowe lo, aku gue, dadi gue sama lo. Oh, wis oke wis. asline aku lak gue. Lah lo kowe iki lo bet. Nah, Mergo mudeng. ora mudeng-mudeng. Wayahe ngeces. Berarti sinyale bosok. Iya. Wes sampean ki enak-enak ae rumangsaku. Dadi bosoke niki gaule ya enek. Niki tak ngambil anu wonten sinden melih. Cek kedap. Napa? Pak ketuamu nomor tasnya lenggah Pak Sarmuji. Sampun Oh, sampun kondur. Wong nggih, Mbok. Nem niki kersane sindene medal riyin ngaten nggih. Oh, nggih. Sekedap malih. Oh, Utawa wonten niken tesih wonten ta? Nggih. Mbak niken tesih Nggih. wonten. Niki sinden riyin mawon. Siap, Kula monggo. dalaken sepote riyin. Oh nggih, siap. Sinden lo apa sinden gue? Wes gak usah mikir lo gue, mumet dah mumet tenan sumpah. Wah aku 3 dino lho aku kuwi ora apal aku. Nggih. Sepote so. Todok tuling. Sumangga. Cantik. Monggo Wonten panggung mriki. menika sinden pamundutanipun Pak Sarmuji. Oh nggih. Menika mundhut sinden menika tebih-tebih saking Jawa Timur diaturi mriki. Jenengan sukani dalan, Mas. Sebab tebih lokasine wonten kengking mriki. Dandan ning ndi ta, Pak? Orang Oh nika. Oh sampun teng mriki. Mangke wonten guru pras lho Mas Sange. ya. Napa pripun? Pripun? Wonten dawuh. Sampeyan iki dagelan kondang. Nggih. Mosok nggawa sinden kaya ngono. Lah sing arep iki genah kaya Sri Uning. Lah mburi serigala wi. Sanes. Ampun ngoten to Om, ampun ngoten. Menika Mbak Proborini Leres Surabaya. sinden asli. Nggih. Sinden wanita genah. Nggih. Menika sinden wanita Rainaga menika. Ya jok ngono bos, paling gak kan metune karo aku. Apa-apa sarwa kembar sanggulan kebayaan jarian padha. Nuwun sewu lho Om. Padane padha. Iki lho gegeden ngene. Aja kaya ngono. Iki meslak iki lho. Kegedene gak masalah, menslake lho. Nuwun sewu, ibarat tokoh pewayangan. Nggih. Kula Sri Kandi menika Mustaka Weni.
Nggih. Mustaka. Mboten, jenengan Sri Kandi niku tanpa mustaka. Nggih, menika. Mboten wonten mustakane Urung tau belas ngerti, pancen dalange urung tau ngerti. Iya kan durung tau ngerti mangkane tak jelasno dhisik. Lah wong pancen iki anggene ulang tahun Golkar iki banere wis dipasang gede ning pojok-pojok dalan. Heeh, fotomu lho ra enek. Kan jelas wisan ono Pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi. Bintang tamu Cak Percil, Cak Slendem, Niken Salindri, Proborini. Wamu lho. Ora iku ra enek. Wamu lho ra enek. Fotomu lho ra enek. fotomu nang Sing ning cagak telepon nge. Tagak telepon di. Apa? Sebelah ya. Cilik kuwi. Enak cilik kae. Tulisane. Menerima sedot WC. Masalahe sesuk-sesuk iki jak foto ya aja angel kaya kancane. Ngono kaya nesu. Pak, ya Ini- sing kompak wong papat iki nang kene. Nembang sing Paling apik. gak iki mangayu bagyo hari ulang tahunnya Nake sik. Golkar. Nake Pripun? sapa kuwi? Oh nggih, bareng asma sinten Mbak Yu? Lah menika pun tepang kula. Mbak Proborini saking Sidoarjo. Awakmu kenalan. Sampeyan kenalan. Injih, selamat Paribasan. malam. Tak kenal Makata. Tak ampleng, Mbak. Sayang. Sayang lho, Mbak. Tebe saking Kalijodo. Kali jodoh ki ndi to? Alah wis aja takok anu. Saking Tuban. Saking Tuban dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Sik. Jenengmu gak kowe enak dirungokne Kok gak enak lho. Ora jenenge sapa asline? Asline sapa? Liti. Lek Bu Kesi kan Nyi Kesi. Kesi. Menawi Mbak Lia Nyi Lia. Lia. Sampeyan sapa mau? Liti. Lek terus Nyiliti to. Oh. Lah nyiliti mbok sapa? diganti apa? Mbok diganti lho lah kok ora penak. Asmo Kinaryo Jopo. Jopo telek. Ora kowe enak. Ora percaya. Lah kowe nyiliti. Lah kira iki anu jeneng oleh menehi bapak karo ibu lho. Wah, Pak Sandirono. Iya. Iya. Jenenge gak iya awakmu. Nembang ya nembang. Ya Iya, nembang, Mas. nembang. Kok nembang kaya Mbak adik yang kecil lho nembang. Elok Siap, siap. sadar. Mau Nek kae izin. jenengan nuwun sewu kok kostume ya melu kuning barang. Piyayine ireng ngangge kuning jan kaya madu mangsa. Nggih. Mas, Dalam. pilihane dalang iki ya enek. Lho iki Enak ya saking iki. tresnane karo sampean lho kok iso. Oleh aku lagi munggah kok dinyek terus lho. Ya ora, ngono kok nesu kok mangsa. Dino iki awakmu melu kae. Ora usah Iya, iya. gede-gede. Manut karo kuwi. Kaya warrior wis. Pak Sarmuji rawuh Lah ta? nika Pak Sarmuji. Matur nuwun Pak Sarmuji. Lho, kok matur nuwun wis dikeki. durung ya Mas. Lho kan matur nuwun. Ya engko lali. Oh, iya. Tak elikne Nggih. sih. Pak Yuliat Mono. Pak Yuliat Mono. Mono, selamat Sekarang malam. anyar rawuh. Dan Nanti juga kembali jenengan lho Cak mbiyen. Oke, siap. Hari jadi. Hari jadi nika to. Nggih. Nggih. Tadi nyekar sinten? Ya anu nembang napa? Nggih nyekar menika. Nggih. Nggih. 6. nembang kok nyekar. Ya Nyekar ning Taman Makam Pahlawan kok piye? Ya itu. Nembang tagak iki. Ojo Ya ya nembang nembang. Sing apik, mari ngene. Caritane wong seneng tunggal sakale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Oh ya iso nembang jebule. Saya suwe Kelakuane sing elek. angger jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Kembang sukun kembange mawar. Selamat ulang tahun Partai Golkar. Kembang sukun kembange tebu. Apa kamu? Ah, iki dagelan lek lalen iki cilaka iki. Kupinge kuwi lho. Wis tak sebul lho kowe sisi. Kok sik to? Oh, kancane omong ora mbok rungokne kuping Ora kok. jelas lho. Guyub rukun kaya kena. Guyub rukun ayo bersatu. Ya ngono kok ya. Tak kira gak Budek seneng, aku mau. gak seneng iki Gak kok seneng. mesti kok gak Gak seneng. Anu nuwun sewu, mboten saya anu nek teng Niku nek vokal niku ditutur sosok niku munggah mudhun ngoten lho macange. Napa nih? Anune napa niku vokale niku sosok niku numpang-numpang ngoten lho. Nadane niku Kala wingi nadane C lah kok numpangi teng bis. Aku sinden kok net. Ayo. Kembang sukun kembange mawar. Selamat ulang tahun Partai Golkar. Kembang sukun kembange tebu.
ayo rukun tetap bersatu. Rasa pahit nek ngombe jamu. Golkar solid Indonesia maju. Kembang melati ditutul pitik. Pak Sarmuji kula nyuwun duit. Langsung cetok mbok cekakno. Ngising-ngisini ora. Gak boleh. Apa langsung ngomong cetok. Lah dadi rombongan aku isin aku. Isin aku. Lah mau parian wis apik-apik kok. Aku sebagai ketuamu isin aku. Parian ngarep wis apik toto-toto kaya ngono kok sok mburine kaya ngono, he? Lah kowe ngurimu pitik iki lho, apa nek ora duwe? Kamu sih kangune apik aku iso. Lah yo apik iki nek menehi duwe. Isin aku, aja ngomong ngonoan kok. Awakmu kok njaluk duit dhewe rumah samu kuwi. Lah kuliahne, Bro. Peloke, Bro. Ungke ye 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 ye. Hongke hongke ye ye. Hongke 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 hongke. Nadamu lho. Nadane iki mbok Yo nada nek kowe saya dhuwur aku bosok no. Ya jenenge tangga nada itu dari Ngeten nada iki lho, rendah Pak. ke nada tinggi. Mboten sae yo tetep iso tanggung jawab. Nggih to, Pak. Nek dhuwur kula anu ngapunten mboten saged. Oh, berarti teko dhuwur mudhun. Medun ae, Oh, medun ae. medun ya wis. Ya. Jembe Jambe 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 jambe. Jambe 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 iye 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 iye. Oh alah yo yo. gak iso. Ngewongne wi. Ngewoke. Kon dhuwur ra iso, ndek ra iso. Masalah ya awakmu gak solves, solmisasi. Solmisasi. Sol sepatu aku biasanya. Ayo wes anu. Ungke putar ke kiri. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri. Nyapa kok hop kuwi lho. Karepe dhewe. Apa, Pak? Kenapa kamu? Kita ini tim nyapa kamu hop dhewe. Ditanggap Golkar pisane arep pembunuhan. Lah Lah lagune putar ke kiri ya kiri to. Kiri to. Sesuai Kan dengan ada lagunya. koreonya. Lah nek ke kiri terus aku yang jelungok ning ngisor to, Mas. Lah terus awakmu nek Pindah, njaluk pindah. piye? Kene kene, aman. Oh, ngono. Ungke sekarang kanan. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Nyapa kok hopne? Kok salah terus Neng sih? kiwa moh tengen moh angel men to. Liriknya mola male lho, Pak. Iki wis nuruti awakmu lho iki. Aku nuruti kowe lho. Aku ning tengah ae. Jalukmu ning tengah. Lah, mau Oke. kiri kleru kanan kleru. Ayo. Tengah jaluk tengah yo. Oke. Ye ye ye. Sekarang tengah ini. Nona manis putarlah ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah dan ke tengah, ke tengah. Ben kapok. Masalah. Wah, viral dikelokop kuwi lho. Viral. Kok koyo Pantapin, pantapin, tralalelo, tung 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 sahur. Wes, bar kuwi gek nembang. Saya adalah anomali. Nyapa awakmu rayu rono? Lembang sing apik ah. Kapone sinden ati kelontok. Sino ya batesi baba. Langsung. Aman saja mau ngapain mau repot. Tunjangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman. So pasti kodeng jalan batu aman. Kau tolong bilang cinta
cintakah tidak sebelum dukun bertindak? Tolong jawab, sukakah tidak? Oh maukah tidak sebelum setan berpihak? Saya ini lagu nih langsung timur melayune ning Madura. Versi Madura. Ke Inggris, ke Paris. Alexis. Tekan Alexis bareng. Lah Isabel. Versi tadi mau ke timur ya, tadi Afrika terus ke timur. Ke timur. Aman saja mau ngapain mau repot, tunjangan sampai tua turun dari Freeport, honeymoon di Inggris, di Paris, di Madura Madura rek, Jawa Timur. Kembang sukun, kembang mawar, selamat ulang tahun Partai Golkar. Aduh. Rora. Apa? Eneng pari ning pinggir kali, Pak Samruji akeh rejeki. Kembang mekar tengah wengi dari Golkar untuk NKRI. Aduh apa kak? Kene apa dek? Kene telek. Lir saalir, lir saalir, alir alir, ku ngelir saalir, lir saalir, alir alir, ku. Mon ajeling, odikna, orang majengan. Bental ombak, sapo angin salah jengan. Mon ajeling, odikna, orang majengan. Bental ombak, sapo angin salah jengan. Alir saalir, lir saalir, alir alir, ku lir saalir, lir saalir, alir alir, ku. Pun, saya nambahan. Luas luar biasa. Sing mboten saya namung niku lho, gundul cetok iki lho. Terus Nggih. ora apik bener. Lah kaisane gur kita amung ngono. Mboten saya belas iki. Kene lho wis nembang wis nyanyi Nembang wis akeh lho. joget. Iki Nusantara jadi satu loh, iki mau loh. Yo ngerti nek Nusantara. Lah Dok. iya. Dok niken sik to? Kasih. Niki nembang sak niki napa, Dukun? Nun. Sak niki. Nggih. Oh, nggih. Nek sakderenge nduk niken niki enten request saking panitia Mbak Napa? Probo. Sinten? Dengan supados caping gunung cara Madura. Oh alah nggih. Kula tembake anu Mas. Alah alah. Labrak apa kowe? Awakmu poso. Sing nembang sapa to? Iki lho. Oh alah iki to. Ngono kok jare muni kembarane kene. Nggih. Yo ngono kan tak wakilne. Nek Nggih. aku turun tangan langsung kan yo gurune ya yo mburi-mburi. Guru. Piye? Blangkonku apik ora? Nggih. Menika ugi saking Bapak Haji Sucipto SH, Kolonel nggih. Udara Purnawirawan. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantan Ketua Papadi Jakarta Barat nyuwun wekdal. Oh nggih, menika nggih. kula aturaken caping gunung Jo ngisini-sini. Madura. Iki permintaan langsung nembang caping gunung Madura. Awakmu lek nuturi kok kaya Lho, piye wong to? tuane kaya gurune sing Kowe ngalih. ngajari. Lah iki kabeh iki ngerti to? Iki sapa iki? Winong iki wingi juara sinden muda. Sapa sing latih? Awakmu to? Mira iki Heeh. juara the next Didi Kempot. Sapa sing latih? Awakmu. Aku iki juara KDI winginane. Apa kuwi? Kontes dangdut Indonesia. Ketua Dadu Indonesia. Enggak parem, Ya, enggak Ora boleh, genah, ora enggak genah. boleh. Aja Itu ditutne pekat. ora genah. Penyakit Pekat masyarakat. Mbak Probo sih. Nggih. Nggih. Saben malam Am. ngajak
arek jenggleng iki. Sing jengklek iki lho sapa? Lho pengen kok ngene-ngene. Lah awakmu gedrok siden-siden kaget kok. Kesetrum kabel iki lho. Oh, ya udan. Jin dan Jun ini nyapa. Iya iya. Iya ya Pak. Dan Jun Pak. Mon memajeng kon karo Janur Ngomong apa kowe? Bapak ngomong apa? Ngomong apa? Untuk pesenan apa mau? Panitia nih Mas, Ya, anu apa? Mak Cangi, Napa? wonten pengumuman Napa? berita kehilangan Duh. telah hilang anak kecil dengan ciri-ciri baju hitam, celana hitam, rambut hitam, alis hitam, kulit hitam, gigi hitam. Bagi yang menemukan tolong jangan dikembalikan karena itu adalah anak gendruwo. Ya ampun. Ya aja gawe ontran-ontran. Ora kuwi. Iki wis aman soalnya ketua penyelenggarane Pak Muhyiddin iki wis tanggung jawab Pak tenanan iki. Muhyiddin karo. Wis jane ya kuwi jane asline. Wis. Pasaran Asline kuwi asline. Ayo le. Penak Iya no. Panas Ojen ini apa, Mbak? hujan. Oh, kena panas hutan akhirnya loro demam berdarah. Aku kuwi. Kowe ngenyek kowe. niku nggih mboten umum Pak. Biasane kan kodhok niku mangani nyamuk. Ah. Tapi iki enek, Apa? anak kodhok malah dipangan nyamuk. Sinten? Lha niku Kecil ya. Aku mari kena anu demar bergambar. demam berdarah. Panas hujan lengaling sayang caping gunung. Elah. Sik, Mbak, jajal. Lengaling Sak larik ae, Mbak sayang. Liti. Sak larik cara Madura. Ayo, sak larik. Sak larik tok ae. Sithik tok mau lho. Sithik mawon. Iya padha. Beun engkok beun. Telak kok coba dulu. Beun. Beun dukul. Pelak. Telak. Iso basa Madura kan. Bisa. Lah kok beun? Engkok beun. Iya ro. Iki beda. Lo gue. Aja. Wis kok malah bulet kaya kuwi Bas. nang. Lah kok nek kaya aku to, Bas. Mana tak foto awakmu kaya. Ayo. Suwun, Bas. Maka binek kala belake inu menason berse Ana apa neh? Apa? Telah ditemukan sebuah HP Awas lek anak ndruwo neh. Kowe anak dirwo. kagem Pak Sarmuji Mak Cangi Nggih. untuk naik ke atas panggung memberikan beasiswa ke sinden yang kecil. Oh, Mbak Safia. Walah, nggih. Pak Matur nuwun Pak Sarmuji. Sarmuji. Pak. Jane ya bola kuwi. Niku sing dawuh sinten? Anu sopir wingking niki lho. Ngawur staf saking stafe Pak Sarmuji. Anu saking staf. Stafipun Pak Sarmuji. Bang aku sopir. Masa sopir-sopir. Rene tak bong dasmu. Aja Mas, aja. Aja aku ra ndek kanca aku. Enak kuwi. Tuban lele. Tuban lele. Monggo dibong ketok enak. Hehehe.
Niki pripun dilajengaken riyen? Lajengaken. Oke. Kalian nyambut. Gunungipun. Ayo. Mbak Proborini. Ayo. Ki jaman Pak Tarmuji mriki monggo. Semoga. Oke, kalian mriki Mas Sange, Mas Tarmuji. Monggo Bapak. Nggih, monggo Bapak. Bapak sampun katuran minggah untuk memberikan beasiswa pada adik sinden kecil. Bisa jumeneng nggih, jumeneng, Nduk. Amit-amit Bro. Asmane sinten? Sekolah Safia Bapak. Safia. Sekolah kelas 2 SMP. Kelas 2 SMP. Nggih. Kelas 2 SMP, Bang. Nggih, luar biasa sudah bisa nembang. SMP-nya di mana? Wonten pundi? Sekolah Khusus Negeri 01 Tangerang Selatan. Oh, tepuk tangan untuk Mbak Safia. Nyenden pun dangu? Baru 1 tahun ini, Bapak. Baru 1 tahun, nggih. Saya ini mewakili ketua umum saja. Ketua umum itu setiap kali melihat ada anak yang butuh bantuan, biasanya selalu memberikan bantuan. Jadi saya cita-citanya apa, Nduk? Cita-citanya bisa jadi sinden profesional, bisa keluar negeri membawa misi budaya. Pengennya sekolah apa pengennya? Sekolah apa pengennya? Sekolah sampai sini. Sampai sekolah jurusan apa? Pengennya seni, sekolah seni. Pengennya di umum saja. Umum. Oh, sekolah umum. Oh, sekolah umum. Nangge senine les ngoten. Les mawon. Saged Pak. Nggih, nggih. Mengke ngeten. Pak Cange, nggih, siap, Bu. Mengke kula mewakili ketua umum memberikan beasiswa buat Dek Safia sampai kuliah. Masyaallah. Sampun nuwun, Bapak. Coba nuwun Pak, sampun paring manfaat, nggih. Niku kados anak kula Pak. Mila kula ingkang mewakili bapakipun ngaturaken panuwun jenengan paring beasiswa dumateng Safia lan sampun ngantos gusupan ugi paring bea cukai dumateng nyiliti. Ampun. Ampun, Safia mawon, Nggih. Nggih, ngoten nggih. Matur nuwun Bapak. Nggih. Mohon izin kula nggih binaan dari Bapak Bondan Bomo DPRD Jawa Tengah. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, mugi-mugi sekolahe nutuk. Amin. Cita-citanipun tercapai. Amin. Kula ugi binaan, Pak. Binaane sapa? LP. Mas Ping LPD yo. Mas Ari karep nembang, mboten? Oh, nembang mboten lho, Pak. Pasar mesti nembang. Monggo Bapak nembang. Oh, arep nyawer. Oh. Siap. Pesen lagu napa? Lagu napa? Lagunya apa?
Lagu Madura. Oh ini kok cocok Mbak Prabowo. Nggih, saking gunung niku Pak Madura. Piantun Madura Ini niku kan sampun Madura. Mas Erik. Tadi oleh-ulang Bapak, oleh-oleh sampean. Oleh-ulang Bapak tadi ya. Tanduk majeng tadi. Tanduk majeng. Ule-ule iki bal-balan. Oleh-ulang. Tanduk majeng. Mana Bang? Pasar Muji mawon. Pasar Muji lho nembang Pak. Kali kula. Monggo. Kula mboten saged nembang kados Mbak Prabowo wau, tapi kula maca patan non sekedhik mawon. Oke, Monggo Pak. Bapak. Cepat Pak. Niki pesen damel rencang-rencang kula ingkang gadah kekuasaan gitu. Pak Kubono sekawan rumiyin nate nggubah gambuh niku. Nggih. Ana pacanipun niku lho. Gitu. Kula niku sekedhik nggih. Nggih, monggo Bapak. Ana pacapanipun Adi Guna Adi Kang Adigung Pan Adigang Kidang Adigung Panesti Adi Guna ula iku telu pisan mati sampya. Niki kagem rencang-rencang kula ingkang gadah kekuasaan. Nggih. Mboten angsal adigang, adigung lan adiguna. Leres. Adigang niku kados diistilahaken kados Kidang, mengandalkan kecepatan, mengandalkan kehebatan dalam hal yang serba cepat. Adigung niku kados gajah, mengandalkan kebesaran. Lan adiguna niku seperti ular, mengandalkan bisa atau kemasyhuran. Jadi kita ini yang sedang memegang kekuasaan. Tidak boleh adigang, adigung, lan adiguna karena pesan terakhirnya telu pisan mati sampyo. Ketiga-tiganya tidak ada gunanya, bahkan bisa membahayakan diri kita sendiri. Gandenge kalih Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti. Nggih, matur suwun Mbak Canggi. Sembah nuwun Pak Sarmuji. Matur Pak Sarmuji. Nggih, sembah nuwun sanget. Nggih pun. Perkenalan niki damel sangune. Oh, alhamdulillah. Sing sangoni, sing oleh beasiswa. Kula nembe lebet rumah sakit sedasa dinten Pak Sarmuji. Ya wis ben mau BPJS nek. Iya BPJS. Untung anak BPJS. Timpus Aminah. Ben kumpulan badalang. Demam berdarah, trombosit mudhun. Nyapa lho kok awakmu mang-mang. Matur suwun. Sehat-sehat. Sampai ya. Matur sembah nuwun. Matur nuwun sedaya nggih, Makasih. Nggih, selalu Pak Sarmuji. Pak Ji. Nggih. Suwun. Matur nuwun, Pak. Sehat-sehat nggih sedaya. Nggih. Suwun. Aku masalah loro seminggu Pak Sarmuji. Kajenge Pak mon niku wong sugih waris omahe gedho magrong-magrong ora. Nggih. Nyapa awakmu iso mang-mang kaya tawon. Sik, iki maksudmu apa? Nyapa kok iso langsung mbok gandeng adik. Aku mau sing ngumumne lho. Tak sombong. Lah terus piye karepmu lho? Yo mau omongi. Hati-hati. Wis pokoke sing pinter muga-muga dadi sinden sing sukses, saya bukesi. Amin. Ayo Pak Sarmuji acara koncoku masalah. Niki mboke niki nembe umroh. Oh, Tanah suci niki alhamdulillah. Koncoku masalah. Nggih ngormati Mbak Niken nggih. Nggih. Langsung mawon Mas. Niken Salindri Madangkara NKRI tetap berjaya. Sama gawe parian ngono. Aku gak parian, Pak. Biyen maton apa ngono? Enggak, Pak, enggak, sumpah. Lah nyapa? Aku divokasi kon ngedum iki lho, Pak. Durpres Pak maring ini. Piye Nduk Niken marang nang ibu kota ya, Nduk? Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah lah sampean saya cantik, Wes cantik. luar biasa Nduk Niken wis. Niken Salindri asli Kediri. Terus Pak Sarmuji kula dereng diparingi. Masa pagar. Ya ampun. Kok mesti sing mbok bahas. Iki apa nek iki apa? Iya maksud iki anu Koordinator donga.
Koordinator. Aku masalah malah diinfus seminggu lho, Pak. Iki lho, awakmu iku lho lek ngumumne apa jenenge mbak-mbak sinden-sinden iku pelatihmu. Lek sing sapa? Iki malah sing suwe merguru ning aku. Zaman cilikane tak gladi sampai tak cemplungne ning kawah Condro di muka. Wis sinden apa Gatot Kaca nek. Bentar, kamu itu harus menempatkan kamu itu sekarang lagi di mana. Lah posisimu. Jadi kamu itu sekarang seharusnya pakai bahasa Indonesia, bukan pakai bahasa Jawa. Kita benar melestarikan budaya Jawa, tapi kan enggak semua orang Jakarta itu tahu bahasa Jawa. Jadi kamu tuh harus ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Boleh kalau pakai bahasa Jawa tapi harus dicampur dengan bahasa Indonesia. Memang tidak semua laki-laki. Bersalah Malah nyanyi ya. Laki-laki iki lho. Ayo Indonesia iki lho. Aja cerewet ya. Apa? Ono dhewe, kowe ono dhewe. Kowe ono dhewe. Wadak biasa. Awas lo, berkenek DP lo wonge. Kamu manut dulu. Engko rumah saku. Adek, Iya sayang. kasih kendang dong yang enak dong. Adek, di sini nyampe jam berapa, Dek? Di sini nyampe dari kemarin, Mas. Adek, tadi makan apa, Dek? Tadi aku makan soto, Mas. Asik. Adek Probo sini nyampe jam berapa, Dek Probo? Tadi sampai sini jam 8. Adek nyampe sini jam berapa, Dek? Aku juga nyampe jam 8. Adek betul, Dek. Apa? Wis dur press. Awakmu iki Ngomongane ra jelas iki lho. awakmu ki anggota apa ora ditakoni kok Lho malah. anggota ning mau kabeh jelas kok aku. Telinganya itu. Lah sing gimana iki mbok menawa ora jelas. Iya, telinganya rusak. Rusak ya? Iya, telinganya rusak. Dia nggak denger itu. telinganya bejat Adik itu, Niken bejat. kesukaan makan apa, Dek Niken? Aku sukanya makan seafood. Dek Probo kesukaan makan apa, Dek Probo? Aku sukanya rujak cingur. Dek Selendem sukanya makan apa, Dek Selendem? Kalau saya sukanya yang seger-seger. Adik Liti suka belum, Dek Liti. Ayo. Apa? Kok dewe tes aku. Alah mbok kowe yo ora iso, Mas. Oh, males. Omongan ra jelas kok so. Adik dari mana, Dek? Sik. Adik sapa dijelaske kok ndak nyauri kabeh. Adik sapa? Pemenggalan Yo ini. ini kan ora yo. Adik Niken dari mana, Dek? Aku dari tadi. Adik Probo. Adik dari mana, Dek? Yang jelas aku dari Surabaya. Adik Selendem. Iya. Kamu dari mana, Dek? Saya dari Jawa Timur. Awas iki. Adik. Pala adik. Tadi aku di rumah Pak Saruji. Ora jelas. Adik. Ini ulang tahun Partai Golkar, Kakak. Sisi kok gila aku. Malah ngedeni kancane iki lho. Gila. Wadah. Gila aku. Gila rendasmu lho, gila kaya welut. Lah aku ora jelas kok omong duwa wong niku lho. Niki door prize. Bagi-bagi door prize. Door prize ya. Ayo, Baik, Dek. baik. Ya. Niken Door prize. untuk Dok dibagi. Niken. Ayo. Tolong Kenapa? tunjuk Dok Niken 10 Dok Niken. Ini nggak ada nomornya. Enggak ada. Kita tunjuk aja. Langsung ditunjuk ditunjuk aja. aja. Enak kok Dok Niken. Karena dari panitia sudah menyediakan red door yang akan dibagikan untuk para Apa? door prize. Door prize. Red Door iki hotel loh. Aku lino rono lho. Ayo. Dudingan Dok. 10 Ayo orang, sana Niken. berapa? Tengah berapa? Sini berapa? Nanti mengambilnya setelah wayangan. Oh ngoten. Nggih. Oh gitu. Nggih, dawuh saking Oh, panitia ngoten. berapa? Nggih. 10 pokoknya 10 dulu. 10. Kita harus cepat aja ya, Ya, karena cepet aja, jamnya Niken. jamnya sudah Karena itu. jamnya sudah Mepet. Maaf ya Ibu, Bapak, ini kan nggak pilih-pilih ya, nggak Ya, tahu soalnya. Random aja ya. Random. Bapak yang pakai kopiah putih Pak, ini Pak. Oke.
Bapak yang pakai topi apa? Ya, topi yang hitam, iya. Hitam. Bapak. Topi sini, hitam. Pak. Iya, Bapak. Sini. Ya, Iya. sini. Kasih jalan. Angel loh, dipilih nikah nih angel. Bentar. bagian depan. Sebentar. Random kan, sing ngarep kan. Bagian depan. Yang sini juga enggak apa-apa, Ren. Ini Ren. Yang sini ya. Ya, sini depan itu loh kan. Pokoknya rata. Yang depan. Karena ada dispenser, ada TV, Mbak ada Niken, Ya. yang tekan Nuwun Sewu, ada komunitas WMC. Oh, WMC. Oh, Namanya WMC, community boleh. Oh ya, WMC salah satu aja. Ya tuh. Di BMC. Monggo. Niki sini Pak. Bapak sini, Ya, saya Pak. Bapak. Sini, Pak. Oke. Ya. Ya. Maju aja, maju ke depan. Request lagi salah satu yang memakai kaos Caksi Lover. Caksi, napa? Caksi Lover. Caksi lover. Si lover. Sing damel kaos pundi? Sama Ayo, Pak. Bapak. Oh, itu ada. Ada. Itu loh. Ada yang pakai kaosnya Niken nggak? Ah, Sanidi. Sanidi, lenen. Kalau ada sini. Yang pakai Apa? kaos dalam ada. oh, abeh. Yo. Sini. Aku yo mau takut. Sanidi Jakarta, Sanidi Jakarta sini. Ya. Sanidi. Sini, Pak. Sanidi. Pak, sini, Pak. Itu Caksi Sini. Iya kamu yang gini sini. Iya Ren ya. Oke. Kan. Apa? Kene kan. Ayo maju. Dihitung dulu. Mangga 1, sini. 2, 3, Iya, 4, boleh. 5. Kurang 5, Dok. Kurang Ayo. 5. Nggih. Boleh. Mana? Request, Ibu. bos, request Ibu. yang pakai. Ibu itu enggak apa-apa, sudah. Bu. Kuning, Bu. Ya sini, Bu. Bos, request yang pakai jaket itu loh, Gojek online itu loh. Oh iya. Yang mana? Iya, monggo Ibu. Oh ya, Ibu. yang Gojek itu. Ya, Ibu itu sini. Ibu Gojek sini. Iya. Ibu Gojek sini. Oh iya, nggih. Oh, Oh, nek berdiri, kalau nggih. ibu Pun pira niki? Tanggone nikan kuwi. Di Rolo Pak Monem. Nah, Itu kan 10 kan? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7. 7, 8. 8. Kurang 2. Bapak sini Pak yang Ya. pakai kopiah sama Bapak Grab sini. Ah, itu wes Sudah, cukup. Cukup ya. Sudah semuanya. Cukup. Mas Nanti Hengki, lagi. Ya, tolong ditanya pertanyaannya apa sama Mas Lentem, aku tak noto. Oke, sing siap, oleh. siap. Yang pertama ini. Sana Bapak. Nggih. Nanti door prize-nya gimana, Bapak? Pak Dalang? Derek jenengan. Oh, niki langsung disukani. Nggih. Napa? Niku lho. Oh, langsung dibagikan, Bapak. Oh, nggih siap. Tapi masih ada nanti, masih 10 lagi. Masih 10 banyak dulu. nanti. Oke. Nanti hadiah terakhir mobil. Total 22 hadiah. Berarti Oh, yang nanti pertama 10, yang nanti 12. 12. Nggih. Sudah, banyak. Pak De Bercil. Nanti terakhir hadiahnya mobil. Mobil sopo lho. Mobilnya Bercil toh. Ngawur urung lunas kok. Pokoknya untuk penonton jangan pulang dulu karena masih banyak sekali. Ya, Mas. masih ada tab, Ah, HP. ada Iya banyak. masih ada banyak. Bebek, mentok. Dan Mas yang 12 nanti setelah wayangan. Nggih. Kan selesainya cuma jam 2. Iya, siap Bapak. Tapi masih ada tab TV. Malah yang bagus. Ayo coba yang sebelah sana Oke, dulu Mas. kamu tanya Egi. dulu. Selamat malam Pak. Nama siapa Pak? Nama Sujadi. Kan, apa kan? Kuwi wae dalan kan dudu hadiah kuwi. Weh, bocah iki kocok bocah iki. Ngawur Wes seneni dalange kowe kok ngawur kowe. Kuwi kagungane Pak Kondang. Pak Kondang. Nama siapa Pak? Sujadi. Sujadi. Bapak Sujadi. Iya. Dari mana? IPWS. IPWS. Weh, pertanyaannya apa? Pertanyaannya gampang sekali. Ulang tahun yang keberapa untuk Partai Golkar? 61. Oke. Apa bener? 61. Ya. Wes, bener. Oke Mas. Benar. Masa ngono kuwi tok kan? Wes ngene iki tok cepet-cepetan iki. Masalah. Satset. Untuk yang kedua, Yang kedua, Mas. Bapak. Nama siapa Bapak? Mijan. Bapak Mijan dari mana? Dari Kebumen. Kebumen? Iya. Betul! Takone lho apa nyuk? Pertanyaane kuwi lho. Jenenge Ya kan wis asale takon, Kebumen. asale tekon dijawab betul tak Kebumen. Masalah kleru iki ngekek iki dangkrek tenan. Takok iso sing angel lho. Oh sing angel. Sing angel. Sing berbobot. Ya, Sing Oke, rada oke. ene hubungane apa? Sing abot Pak. Bapak nama siapa? Warto. Pak Warto. Dari mana? Wonogiri. Berapa berat badan Bapak? Loh, 65. Iya toh. Betul! Wong iki
Jare sing berbobot. Berbobot lho kuwi. Kan takon Iya. kan. Takon kan. Wih, berat badan goblok. Lho tapi bener Apa nih, Kan? berbobot. Sudah dapat ini apa? Duduk kuwi ya. Senani Pak yo. Api tapi enek merconi. Sambune. Wedan. Niken, ya. Itu bukan mercon. Apa? Itu pentol korek. Niken. Ayo siap selanjutnya. Bapak namanya siapa, Pak? Nama cewek apa nama cowok? Aduh, lagi. Aku kalau Nama cowek. Nama ceweknya Sari. Kalau nama cowok Ikun. Sarik. Oh, Sarikun. Oh, Sarikun. Oh, Walah, jenenge wong Pak. loro, ayo. Bapak Sarikun dari mana? Solo, Karanganyar. Dari Solo. Siapa, Bu? Siapa? Sopo? Kan. Ken. DPR. Siapa nama dalang ini, Pak? Kuntadi. Nama lengkap. Cahyo Kuntadi. Kurang lengkap lagi, Pak. Ki Dalang Cahyo Kuntadi. Kurang lengkap. Gimana? Kurang lengkap. Haji Kan. Wis sepo lho Wis kan. bener kan wis. Wis kan. Ki Ustad Iya. Kan. Cahyo Kuntadi Halo. channel. Yang komplit ya Pak ya. Masa nganggo channel barang. Iya, wonge saiki ndek channel. Dalang wonge. Ki Sarmadi. Bapak mendapatkan hadiah. Terima kasih, Pak. Terima kasih Pak Sarikun. Oke, Pak. Lanjut. Selanjutnya Lanjut, Niken. Bapak. Takon Bapak kan. Narto. Betul. BMC, urung. Dari mana? Blora. Dari Blora. Aduh. Siapa nama istri dari Pak Cahyo Kuntadi? Ibu Sukesi Rahayu. Betul. Oh, kuline bengi iki kok ya sregep ram. Namanya siapa, Mbak? Aku Sri Sri. dari Nggih. Aku sing nakoni genti iki. Iya, Pak. Mbak Sri, dari mana, Mbak? Kiri. Dari Kediri. Dina mirsani wayang toh? Iya. Ya, apa lakon pada malam hari ini? Semar bangun kayangan. Hah? Semar bangun kayangan. Oh, betul. Kok iso Semar bangun tidur mboten niku. Semar Bener, Pak. Leres. Nah. Ya, makasih. Untuk yang sudah mendapatkan hadiah bisa dikembalikan ke Mas Percil. Kok kembalikan? Ya wis digawa dipek. Strategi kok kembali ke Yo, tempat. nah. Selanjutnya nama siapa? Ibu Legi. Ibu, Manis berarti. pertanyaan dari saya. Oke. Yang ngasih beasiswa tadi Pak siapa namanya? Pak Sarpi. Sar? Sarmaji. Sar? Sarmaji. Sing banter. Pak Pak? Sarmaji. Nah. Sarmuji. Pak Sarmadi iki dalang Solo, Pak Sarmuji. Pak ngawur. Nun? Mbuh? Oke. Namanya siapa Pak Yono? Pak Yono dari mana? Ngawi. Oke, Ngawi. Pertanyaannya. Nggih. Siapa? Warna? Ya, oke. Warna yang identik dengan Golkar. Kuning. Oh ya, oke. Pokoknya penak itu loh Mas. Ganti aku sing nakoni. Takonono sing penak-penak. Sing angel ngono kok. Mbak, jenengan, Mbak Gojek. Mbak, jenengan, Oke. Mbak. Pertanyaannya, tadi sudah dibahas, kalau jenengan menyimak pasti ngerti. Hari wayang itu tanggal berapa? Sing ditekoni sapa? Sing jawab sapa? 7 November. Hah? 7 November, betul. Benar. Ngerti. Oke, terima kasih, matur nuwun. Oke. Masnya sebelahnya. Iki, Mas, Pak Grep. Mas Grab Bisa namanya? enak siji, Pak. Pak Grep namanya Namanya? Trisno. dari Cilacap. Pak dari Trisno. Cilacap. Pertanyaannya ini berbeda dari mbaknya Gojek. Hari wayang diperingati tanggal Loh, Iki loh, piye wis to wong bener iki kok. ra? Kuwi mbok wolak-walik tok. ingat Pak? Berapa Pak? Betul Pak. Lah kan wis dijawab Mbak Mbak emang. Wih mbake wis. Antara Gojek karo Grab itu tuh meh Oh. padha. Oke. Tambah
Mbak Maksin. Oke, terima kasih bisa duduk kembali. Terima kasih untuk Golkar. Partai Golkar terima kasih. Nggih, matur nuwun. Wah, wis delok wayang, wis seneng mulai nggawa hadiah. Lagi ngoten to Mak Cange. Ning mangke tesih wonten tab. Masih ada TV, masih ada HP dan lain sebagainya. Ngoten Mas Cange. Nggih. Leres. Sakniki kolaborasi, Cak. Nggih, pripun? Niken tak kolaborasi karo Mbak Winong, Mbak Siap. Birgita. Monggo. Terus Mbak Wanda dan juga Mbak Mira. Mira ketinggalan. Pak, kula izin sekedap, Pak. Arep nanti. Ngeterke niki Pak tengah jam. Wah, weruwe Pake. Awakmu kaya manol. Monggo. Mbak Winong. Ayo. Nduk nikan yuk. Apa lagunya, Pak? Memang kencan mriku kali kanca-kancane niku. Ayo, oke. Niki pas kalian jadwalipun saking panitia 12:30 wayangan nggen limbukan selesai. Leres monggo ndherekaken. Step niki. Menika ugi ngaturaken panuwun dumateng Yayasan Putra Dahono utawi Putra Pandhawa. Leres Kagunganipun Suwargi Ki Kondang Sutresno Nggih, lan Pak Mas Kondang. Irawan. Nggih. Salam hormat dumateng Ibu Hajah Istiqomah Kondang Sutresno lan sedayanipun Pepadi Pusat. Kula tak mbakne gelajen. Monggo ndherekaken. Ya, Nduk. Pengasih saka Hyang Agung, muga-muga lakon sing kababar bisa dadi kaca brenggala ingkang prayoga.